Oke lur, kembali lagi di channel Sunartime 18. Di video kali ini kita akan eksperimen apa jenenge, Cuk? Ngelih. Jenenge apa? Jenenge Luru setan ceritane ya ora wedi. Luru pentong rendeng. Ora wedi karo kanca-kanca cah. Ana cah piro ya? Cah papat iki. Iya ampun opo ke? Iya. Anjing. Ya wis lur. Sebenarnya merah. Apakah ada apa jenenge? Setan. Ya kae ambet gede. Ih, mau iki bar magrib ngileni. Minimal Iya, jam ampun. 10. Maksimal jam 12. Pedang apa iki orang gabut iki? Jebut foto kono but kok bapak nasi milu foto. Jalan foto-foto. Kan orang jengking jengking. Mripatmu lemahe. Nur mripatmu lemahe. Oh lagi Oh sing gedolanan dheweke but. iki eksperimen turun nang kene wani ora cah. Yo. Turun nang kene. Jago kuburan. Nggo watu samplok iku. Itu ngono bapak kuliah nasi. Jalan foto. Ya. Oke, dan ternyata ini ada motor. Resyak, Cuk. Ale. Wah, sini wedi lho kepaksa mbak ini. Nganggo montore Pak ini tuh. Hendrik, Cuk. Ale. Pigmennya so. Alah. Abang wote. Wah, kita aku ngertiin aku lur. Kok mana ngono Pak Supra tuh. Supra. Di Sumenep. Udah sebelahan sih. Sebelahan. Ayo pas kita Ora tekan. tak center ijo sebelah kane. Udah mau sebelah kan wis sing kene su. Sing kae. Sing kene. Apa Sing kaca? kae ya kae ya Ayo, kae ini. ya kuwi. Sing kene. Lah sing kono sak anyar. Ih, Iki bakul bopo. di mana? Paling ngono apa? Di mana kameranya di mana? Aduh, apa kae? Biasa celeng. Ya Allah. Jadi kayak ngono. Kae. Apa kae? Buri putih-putih kae. Nang kamera. Jareman ono horor-horor. Apa kaca? Kae nangon. Anu. Ora parani, Pak. Dilepno no. Ora putih-putih, Pra. Ora lho. Ki nang kamera katon. Ale wit kok i. Nang kamera wit lho. Aja jam mlayu. Anya. Kanter. Ya nang beri medeni lho. Iya. Jam mlayu. Jam mlayu. Apa kae? Ya tidak tahu. Sole. Iya apa kae? Apa kae? Anjir. Udah. Aduh. Ih, ya ampun. Aduh. Layu kepirit-pirit. Nang menit iki. Parang menit aku wis. Lah iki ceritane wae iki kandang wedhus lur. Ono pra. Ono gendru. Ah. Asline Iki ceritane Dewe nang pojok kono lho guys, misalnya nang pojok kono. nang kono Ono ndas lah. ono gendru lur. Apa iki ceritane? Ah, iki tak syuting. Ayo he. Nah iki ceritane jarene wong-wong tuwek kuwi lho, iki ceritane mbah kandang wedhus sing wis terbengkalai tahun piro cah? 1920. 1000 piro? 1900. Walah. Operasi Unipor. Jar kita apa jeneng kon? Diripi njur mene. Jarene ana wong
ngelongok cah nang kene ceritane. Pojok kono. Nang pojok aja belum we. Pojok. Udah sumber iki posok. Dan yo kok ora syutingno. Jarwe ning pojok. Syutingno. Yuk kita review. Review. Kenang borok. Ngelongok celeng. Layu bedek. Yang gila nih. Ana apa? Ih, ndas gendelong. Anjay.